صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم انا اقبض واياك أن استعينت نسوانا وسلام عليكم وعلى الرسول بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والشريخ رحيماهما الله ونفعنا به وبي في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم باب استحباب مكافأة المهدي بالدعاء للمهتالة. Ida ta'alahu indal hadiah Babu stih babi mukafa'atil muhdi Utawi kikubab nerangake Dan sunatake balesi wong kang paring hidayah Eh, paring hadiah oh hidayah Babu istighbabi mukafaatil muhdi utawi kubab oleh disunatake balesi wong kang paring hadiah biduai kelawan ndungake lil marang wong kang dihadiai sapa lahu dene iki sing ndonga niku sing anu sing sing sinawa sing maringi sing maringi idza ta'analikane donga sapa muhdallah lahu Ma marang al atus ana wong maringi ga wong sing diparingi ndonga ndungaken wong sing maringi lah mangke wong sing maringi itu bales ndonga akan ini bales dungo nih kok cik sodako ini ku hadiah ku cik si cimane kata indal hadiah ti ing dalam nalikane paring hadiah <laughs> rawain nafi kitab ibnu sunni an aisyah radhiyallahu anha Kala ngendika sapa Aisyah Ahdai Awe hadiah sopo ingsun li Rasulullah marang Rasul sallallahu alaihi wasallam satan ing wedhus Kala ngendika sopo kanjing Nabi Ikesimiha bagio sopo sirawatun Ha ing syatun Fakanat mongkoono sopo Aisha tu siti aisyah Iku idha roja'at Nalikani bali sopo al khodimu Klayan Ungkang ngeladeni Takulu mongko ngucap sopo Aisyah ngucap datang khodim titik kali ma kolu ma ing opo kolu podo ngucap sopo al muhdalahum al muhdalahum sing, jiparing hadiah terus ngerti lagi ya terus ah gaitu li rasulillah syatan keto aku paring hadiah marang kanine nabi wedhus anine kanine niku ngendi kok wis ning ya bagien ah takinge wedhus iki bagien lajeng Aisyah niku ngengken-kengkenan dateng Al Khadim orang sing ngeladen ini niku dikeng ngeter-ngeterno ngerti ini ngali lho po pemahaman hatimu ngerti ngeter-ngeterno nangkoni orang sing diparing hadiah rasa badan khadim ini kibalik ini ditakoni kali Aisyah lah kong ngeterno mau orang sing diparing hadiah iku ngomong-ngomong takulu ngucap soal khadimu Juru laden, Kalu <crough sontu> ngucap sopo almuhdalahum, Titik alih, Barokallahu fikum. Nah, nanti kanik luater ini ku, Ngomongi ngetan, Barokallahu lakum, Barokah mugu-mugu paring, Barokah, Sopo Allah, Bukti Allah, Fikum ini dalam siru kabeh. Fatakulu monggo ngucap sopo Aisyah tu Aisyah wa fihim barakallah. Tadi di apa di baris itu ngomong wa fihim lan ing dalam al lahum barokah mukumku paring barokah atau munda munda kebagusan paring munda munda kebagusan ini Allah Gusti Allah. Naruddu jawabis sapa kita. Alaihim ing almuhdalahum mislaman ing sepadane perkara, Kalu kang padha ngucap sapa almuhdalahum. Nah niki terus waya bekolan tetep opo ajruna ganjaran kita. Nah ganjaran iso takoh tetep badan. Eh, dadi urusan napa didungakno di, didunga nah, e, ni ya mbales didungakno ngoten. Ta dados niki napa mangke cek eh tetep ngono lho nggih. Wa ya baqolan ganjaran kita lakna manfaat marang kita. Dato'a aynaruddu alaihim du'a misra ibtidaihim bidu'a ilayna. Jadi kita menjawabkan doa ini sepadanya al-muhdalahum ini pun doa ini. u minnatu mukabilat doa ilayna supaya donga yang kita Ini kumbandingi datang dungani al-muhda lalum. Waya bekolana ajru malana ay al-ajru al-alkamilu. Akhirnya ya oleh ganjaran sing sempurna. yaiku ganjaran so-so dhaka. So nah, urusan di ya dibales di dungana. Babu istihbabi i'tidhariman Utawi kikubab nerangake Dan sunatake Alasane wong Uhdiyat kang dihadiahake ilaihi marangman Opo hadiah dun hadiah Ay masalan Niki mboten hadiah mawon saged ugi sedekah saged ugi farad dha mungkono lak sapa manha hadiah Jadi, ana wong diparingi hadiah utawa sedekah utawa peparing liya terus nolak dengan alasan ngoten lho nggih istihbabi diriman niku Alasannya lima dan krono makno syariin kang bungso syari. Jadi ada alasan yang bersifat syari. Gambaran itu sebundi bi ayakuna. Gambari yang to ono sopoman iku kodian hakim. Lo ngerti? Ono oh, pak hakim ngerti nih? Tiga hadiah terus ditolak. Terus dengan alasan ngapunten pun, pun maringi kula. Kula niku hakim, nggak tahu nggih. Kula niki hakim. Nggih paham ngoten, pejabat nggih. Oh, Kodian ya ketiki pejabat Awalian Awaliyan utawa wong kang nguasai. Wong kang nguasai. Lateng pun dijelasaken ai walam yakun dzalikal muh di Yahdi ilahi koblal wilayah eh, Saat dulu Jadi Nguasani auza ba'daha Wa illa le, Faya juzul qabulu Nah ini saat dulu ini Angsal-angsal mawon Ini Ini nama nama ini eh, Koblal wilayah Saat dulu Tapi ini saat usia ini Ini Biayaku nakodian awalnya nah. Eh. Kulo mboten saged nerami kulo mergi pejabat. Lho, kulo mboten saged nerami kulo mergi hakim. Au ya. <mulia> <tis> kana utawa ana fiha indal ing dalem hadiah apa syubhatun apa syubhat. Ai pi angkanat min awwali salatin. Jadi gak gelem nrimo sing mari niku pejabat. Mboten burun, Pak diwatesken bondo sing diparingna niku wonten bondo sing syubhat lahen awil qudhati allazina yataqayyaduna biddin utawa diparingi hakim qadhi sing boten cecekelan agama au kana utawa ana lahu iku kedwiman apa uzrun alasan gairu dalika kang sak liyane mung kono bi ayyaku naqazian nah niki kages lagi ihram nah niki diparingi hayo, hayawan wasy wahsy al-ma'kul al kan mboten nang sih wong napa ihram niku kan mboten kan terus dikeki hayawan wahsyi, hayawan beburon sing bangsa daratan sing keneh dipangan daginge. Nalika ni ihram diparingi napa kidang nopo, diparingi napa? Diparingi hayawan monggo nggih. Eh, ah, nah punten lagi napa? Ihram. Lha ngoten nggih. Kagel nrimo wonten alasan. Nggih. Nggih sagediane nggih, saged dipaham nggih ngoten. Dati rawai nang riwayatake sopo ingsun. Bisa kiki muslimin an ibni Abbasin. Radiyallahu anhumah. An nas ibna jassamah. Saat ini sopah ibna jassamah. radhiyallahu anhu iku ahda. Iku aweh hadiah. Sopo sopa ibna jassamah. Ilan Nabi marangkai Nabi sallallahu alaihi wasallam khimar wahsin ing khimar kang kesit khimar kang kesit mboten khimar omahan mboten wa wa kali nabi ku muhrimun iku wong kang ihram farad dahu mongko Balik ake sopo kanji nabi hu ing khimar alaihi ingatasi asokbu -so Wako lalang ngediko sopo kanji nabi Laula anna muhrimun lakobilna mingka Laula anna lamuno ora sak temne kita iku muhrimuna Piro-piro kang ikhrom Seandainya kita-kita ini tidak sedang ikhrom La qabilna mongko yektine nerima sapa kita minggah saking sira. Kuntu ngucap sapa ing sing iku bifat fathhil jim wa tasydidhis al musallati kang dentiti 3. Babume utawi iki kubab nerangake perkara Ya kang ucap sopo insan ingma. Liman marang uwong azala kang ilangi sopo man anhu saking insan ngilangi adan ing perkoro kang larake atau adan ing piloro kenging adan ing kotoran ngatun kenging Warawain alan ngeriwayataki sopa ingsun Fi kitab ibn sunni an sa'ad ibn al-musayyib Musayyib, musayyib ni kengeng An Abi Ayyuba al-ansari radhiyallahu anhu Anahu sak temene Abu Ayyub ikutanawala Ngalap sopo Abu Ayyub min lihiyati Rasulullah saking jenggote Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalap azan ing Kotoran Jadi, api ayyub niki ningali -ten jenggote Kanjeng Nabi niku wonten kotorane Fakola mongko nuli ngendiko sopo Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masa Allahu angka ya Aba Ayub mata krohu. Masa hamu gemuko ngilangi tombusek. Sopo Allah gusti Allah angka saking siro ya Aba Ayubahi Abu Ayub. Ngilangi mak ing perkara takrahu kang sengit sopo siro ing mak. Hukum ga Gusti Allah ngilangi mbusep sangka siro ayub perkara sing ora mbok senengi, perkara sing kon gedingi. Wa fi riwayatin As'adin, As'adin anna aba ayyub, Abu Ayub iku akhuz zangalap sopo Abu Ayub. an rasulillahi saking rasul sallallahu alaihi wasallam syai'an ing sesuatu Fakola duli ngediko sopa rasulullah sallallahu alaihi wasallam layakun ora ono bika iku kelawan siro asu'u olo layakun mugo mugo ora ono Fimahalid doa layakun mugo mugo ora ono Ya. Bika iku kelawan Opo Asu'u Allah Ya Aba Ayuba He Abu Ayub La nah yakun muga mugo ora Bika iku kelawan siro Pasu Allah Wasu ni guna apa Aima insana Fi nafsihi Au ahlihi aw mali yaitu Allah niku perkara ya, sing ngalakno menungsa ing dalam awake Keluarga keluargahe nggih nek bandane fa wa lahu bisarfi kulli su'in oh kaya iki donga sing bisa memalingkan dari tiap-tiap kejelekan layakun bika asu niku Warawainalan ngeriwa takis sopo yung sunfiin dalam kitabi Ibn Sunni. Dan Abdillah Ibn Bakrin al-Bahili. Kau langdika sopo Abdillah. Akhoda ngalap sopo Umar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Min lehyati rajulin. Saking jenggote wong manang. Aurok sihi utawasirai rajul syai'an ing sesuatu. Ini kini. Hatis niki nggih mboten hanya terbatas teng jenggo tuturung sirah. Bamanek kok nek no klambi ana napane no, kotorane res napa res di wong uh, liya sing weruh res dikebutna karo wong liya lha niki tiyang sing kotorane dilangi nih, orang orang sing ngilangi kotoran aku. Nggih. Faqala ngucap subar rajul wong lanang. Sorofallahu angkasu'a Sorofa mugo muga Ngenggo ake Memalingkan Sopo Allah Gusti Allah angka saking siro Asu'a ing Allah Akala mengkonduling tiga Sopo Umaru radhiyallahu anhu Surifa an nasu mundu aslamna Ngerti Surifa ngerti sorofa oh. Nah. sorofa ngengok ake sopo Allah wonten oh, sing nusah surifa sami mawon sebab pun maklum sing ngengok nongi Gusti Allah sorofa ngengok ake sop sub an sopo Allah anna saking kita asu aing Allah asu anan nggih okay. nggih nek surifa nggih asu munzu aslamna awit mangsane Islam sopo kita. Walakin ida ukhida tetapi nenalikane Dialap angka saking siro. Apa syai'un Sujiwiji wici Suwici-wici kotoran. Fakul mongko ngucap sapa sira? Akhadzat yadaka khairon. Akhadzat Mugung-mugung ngalap Opo yadaka Tangan lurus siro ing Bagus Babu ma utawi kikubab nerangake perkara Yakulu kang ucap sopoman ing ma Idaro analikan ini ngali sopoman Al-Bakurota Ing kawitan Bakuroh niku ku maksudin niku eh uh, yo panen panen kawitan nih lo al bakuroh niku kola fil nihaya awalu kullu syai kulli shayin baku baku rotahu yuqalu ibta rajul idza akala baku rotal fawakih baku niku panen pertama niku lho nggih ya. panen pertama jadi ngunduh ngunduh pertama niku baku roh niku hmm. Minas samari songkoh woh woh-woan. Nah, lopo cara tiyang Arab nggih, kurma. Cara mriki nggih, macem-macem. Ana panen jagung, ana panen napa? Ora bangen jangan-janganan, wonten panen gedang, wonten panen pelem, wonten panen lopo lopo pari. <laughs> nah ini terus maturniku diaturakan datang tiang soleh diaturakan datang tiang soleh nah cik, cik oleh dunga nih Yuh, cik oleh dunga nih berarti <laughs> terus uh, tadi umpamanya panen pertama kan, panen pari kan. oleh 10 sak 10 sak, sak-saknya digunakan nih ya ini. Rawain ang riwayatake sapa yang sun muslim an Nabi Yuraira ta radhiyallahu anhu kolang jika sapa Abu Yuraira. Lo nggak berarti zaman kah Nabi pun luar tuh nih, luar Lan Lain ini ngalih jadi dengan harus nih mulai awal nih kali ya. Segala nopo aktivitas kehidupan ini lah untuk meringis tuh ya. Tidak mengatakan bahwa itu adalah tuntunan. Itu adalah sampai panen. Sampai panen. Sampai ini, apa yang saya katakan? Orang-orang yang menggunakan Orang-orang yang menggunakan itu adalah kotoran. Lalu apa? Dihilangkan. Itu adalah yang dihukumkan. Balas dihukumkan. Nah, panen. Panen pertama nih, ini. Jadi, kalau saya mengatakan abu bakar. Karena ono adalah sebuah nasu Idaro awi kunalikane ningali sapa nas awwalus samari ing kawitane wa jaa mongko teka jaa u mongko teka sapa nas bihi kelawan gowo awwalus samar ila rasulillahi marang rasul sallallahu alaihi wasallam ah niki qolaal ulama eh ulama berpendapat kanu yaf'alu dzalika raghabatan fi du'a-ihi sallallahu alaihi wasallam fitamri wal madinah wassa'i wal muddi wa i'laman lahu bi ibtidai shalahiha lima yata'allaqu bi aminaz ulama niki berpendapat wontenipun hadis niki nah apa wong-wong oh, iku kok nglakoni ngaten begitu panen pertama diaturakan kanjeng Nabi mergo tiang-tiang itu niki seneng dateng dunga nih kanjeng Nabi nonggoni wit-wit nonggoni woh-wohan kurmo wal Madinah dan ini bangun kan di pari kanjeng Nabi di dunga no Allah mabarik lana fi samrina wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi so'ina wa barik lana fi muddinah Eh ditungakno, yes, Mugi-mugi panenmu barokah. Lah ngoten. Nah, niku oleh seneng ngoten niku. Ngoten. Ah, kotae barokah. Sok, sok niku ukuran. Sok niku isine petang Ah, Sak niku miturut dawuh Yai Kulo niku 6 on lebih sedikit Nah, jagad pitran niku lak, sak sok ge. Nah, saksen niku petang mut, nah, petang mut niku 6 on punjul siti. Harus nah, ditungakno takerane, ditungakno mute ngoten. Oh, eh, atus eh, wa ilaman Aweh weruh nang Nabi, ne. panene niku apik. Niki panene sae kase Nabi. Mangke wonten hubungane kali zakat lan zakat. Oh, nih, mubi, -sau -sau menten, kayanya, loh di tako ini kan, nang panen mubiro. Nang sawah samen, loh ini wajib zakat, samennya zakatnya ngoten. La fa'idha'a kodha'u. Nah ini ini tak se-wonton, ini tak se-wonton. Kadang panen, ini digawa nanggonin apa, kia ini. Loh kia ini ini buatan-buatan gak ada sawah, wah panen ini. panen melu panen. Boten nggada tambak ngeten. Ee kak wong panen yo melu panen. mulai boleh nggih ngoten niku teko. kali kali ini ne. Lha dadi ngoten kumpul mulai zaman Kanjeng Nabi. Nggih. terus apa yang dilakukan tiang sing ngoten niku sebenarnya nggih sunah Kanjeng Nabi, wonten dasare. Nggih, saket dipahami nggih. Nggih, lan fa iza akhadhu nalikaning alab hu ing rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala mongko ngendi sapa nabi allahumma barik lana samrina lan nah, nek nerima nek diwaringi aja ditrimo tok kudune napa di donga lo no. mboten nah, la niki temen iki qala yahtamilu anta kuna hadhil duniawiyatan lho dun. anane barokah niku barokah sing bangsa duniawi bihaizun yakfil miki sekirane bisa mencukupi takrane mal fihim yakfihim fi ghairiha nah, terus waqad istajaballahu duaa'ahu Gusti Allah nyembadani dungane dungane kanjeng Nabi niku aku wow. wayajuz ajroda bil barakah fil qaili al barakah tu fi tasarrufihi sing dimaksud barokah no takeran niku barokah nasarufna binahwi tijaratin hatta yastadad ribha sehingga bathine tambah lho ngoten lho nggih dadi barokah sehingga panene tambah api ngoten ngoten lho nggih utawa barokah niku wae Saya duki nggih barokah fil akhir urusan akhir atau kita melaksanakan ibadah jangunya ngonya anak imondo lalu ngonten ini lagi nah better malih tanah ini nggih mangke ini ku barokah nih masuk Allahumma do Allah barik mugi paring barokah sobat Tuhan barokah ini ku ziyadatul khair tambah kebagusan nih Lana marang kita visa merina ing dalam buah-buahan kita. Wa barik lan mugi paring barokah sopo tuan lan marang kita fi madinatina ing dalem kota kota kita Wa barik lan mugi paring barokah sopo tuan lan marang kita fi shoiina ing dalem sok kita Wa barik lan lan mugi paring barokah sopo tuan lan marang kita fi muddina ing dalem mud kita Suma yadau mongkonu lingundang sopo kanjing nabi, Asgoro walidin, asgoro walidin, Engluweh cilik-cilik, eh bocah, Lahu kang kedue kanjing nabi, Nah terus bocah cilik-cilik ini dicelok, Eh rene, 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 <laughs> Diwenein apa? Diwenein buah-buahan ini, wah, wow. Diwenein buah-buahan ini, Nah wal murad, Nah sini dimaksud ini ayat uang, Asgoro tiflin, fayuti diundang lo bocah cilik-cilik terus diparingi Lo kok diparingi mergo bocah cilik diparingi suweneng lisiddati farahil wildan mergo banget senenge napa namine bocah cilik wa kasrati lan mergo ake suweneng lho seneng paringi pelem matur lho air nene-nene kaya -ta seneng nyawang panen pertama niku mboten aulikamalil munasabah baina wa baina al baqura kadang menapa uh, niku menawi ningali pelem mateng-mateng ku -mateng, seneng lho mboten jèh nggae lha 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 lha. Jèh bene lha lha. Lha semaring ngono seru. Ana wong kepengin langsung dikei, nek seneng. Nah. Wa fi Hadis niki menjelaskan tiyang yang mengambil baqarah sing diparingi maksudnya, Disunat itu tidak akan, karena wa waktu rakyat al doa. Saat waktu yang akan dibuat, ini juga termasuk tidak akan menjabatkan doa. Nah, itu adalah dugaan tempat yang disembahkan itu tidak akan berlaku. Lihatlah. Lihatlah. Asghori walidin dalika samara ing mengkono-kono buah walidin lahu niku gak kudu putrane kanjeng nabi mboten tapi nggih bocah-bocah cilik lah bocah-bocah cilik Wa fi riwayatin li wa fi riwayatin li siji riwayat li muslimin aidan barakata ma barokatan ing barokah ma'a barokatin sarta ni barokah sumayuti himangka awes sapa kae nabi ing samar asgharu man ing luweh cilik-cilike wong yahdzuruh kan hadir Sopo asgharu man hu ing nabi minal saking piro-piro bocah cilik wa fi riwayat at-tirmidzi lan riwayat imam tilwizi asgharu walidin luweh cilik-cilike bocah ya ro ningali sapa kae nabi ing asgharu walidin Wa riwayatin ini dalam sisi riwayat Ibnu Sunni ketua Imam Ibnu Sunni. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu. Wonten eh ye Ahmad Ngersih. mungkin dengan wonten sing semrap. Ye cilik niku lho. semrap nggih. Sing Ye bunga. Ah, Yi Alit niku, sobo bunga niku. Mulai zaman kula tasih alit, terus akhir-akhir niki nggih Sering mereka undang-undang kol, tapi sama sekali pun tidak ada duitnya. Makam ini itu dengan mereka. Memang dini ini di itu di saraik-saraik mereka. Kalau seperti itu, anggret yang putih-putih ini itu betul-betul harta. Betul-betul harta apa namanya ini? Ya harta ya. Seperti rongewan anyar Ini Bocah cilik seperti ini, diceluk. Celuk seperti dilungi. Didumis saja seperti ini. Ini Ahmad. Ngeten. Ya Ahmad. Ah. Ah, nembu-nembu Ya Ahmad nembu tilang. Kan nembe mawon. ini tilang mriki ngoten iki, patang subuh subuh ngoten pun diki mriki ya. Ah, ri makene tengene Mojokerto. Lares pagdal genggong niku. Ah. Senengane niki kunyukani ane lare ali. Ya senajan nggih mboten kathah, nisbatipun kathah kaya 2000an ngoten. Didumi tenten. kebiasaan sing ngados ngoten niku. Seneng kalareali disukani niku. Nggih, kalareali disukani niku senajan mboten kathah niku ampun kathah nisbatipun lare ali tenten. Eh kaya dhuwit 2000 ngoten pun ditukokno nopo jajan nusupun, <laughs>

Raitu ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku idza utiya ditekani sapa kaya bibakurotin kelawan bakuro. Uh, ah, uh, panenan-panen kang pertama, bakuro. Nggih ngaten niki nek menawi bisa ditarik Sangko dilalah hadis niki dikembangkan nggih. niku nggih mboten bakura mawon. Nggih niku pau mawane. Ni. Ebamane eh, kok duwe napa ketemu pocaci cili, eh, diceluk ngono oh, didumi duwe. Paribasan napa 2000 arep pinten. Ngoten nggih. Artine napa mboten diarteni hadis niki secara tekstualnya hadis mboten tapi di napa dikembangno lah, di diarteni di secara luas. Buatkan secara teks-teks hadis ini mawon. Ini teks hadis ini kok gak? Rupa nopo. Rupa buah-buahan, rupa kurma. Ini buatkan ngoten Gini ngali situasi ini lah, kondisi ini lah. Saat ini, coro saat ini lari. Seneng ini kayak ciki-ciki. Lo ngerti ini gue juga kayak ngerti lo tau. Lo ngerti lo tau di pari ini. Dube di pari bahasanya lo ngewu bintang ngerti. Nah, wonten bagian, oleh bagian maringi dinggo monggo golek ilmu nggih oleh bageya. Dadi idzaa'at tutiyanalikane ditekani sapa nabi bibakurotin wadhu'aha monggo nyelayake sapa nabi ha'in bakuroh ala ainihi ing atase kanjeng nabi summa ala syafatahi monggo nuli ingatase, lambe loro kanjeng nabi kemriki dijelasno teng sarai opo kok no mripat loro nggone no, lambe aili qur bi ahdihah mergo pareke mangsane mangsane mripat lan lambe niku bitakwinillahi taala Lawan oleh maujudake Allah taala kama kana yakhruju yagtasilu min ma al matar kaya metu adus saka banyu udan Hanya udhan juga lah, coro pertama mudun juga lah, e, oleh dadeknya Agustinya Allah udhan yuk, yuk pertama ini yuk, bitakwini, bitakwini lahi ta'ala. Kaya di ini, e, mongso pertama di dadek, Allah dadeknya ini yuk, meripat lambe luru, ngomong-ngomong gini-ngomong gini-ngomong. Waya innahu qoribu ahdin birubbihi, ay bitakwinihi. Oribu ahdin park mangsale kelawan pangeran ay kelawan oleh Datiake, gusti allah kaya kaya yang tidak pertama nih meripat terus lambi lalu harus nih gus begitu anu di atau meripat anu di seleh kali ini wakola lan di kaya nabi Allahumma kama aroitana awalahu Fa'arina akhirahu Kama Allah wa Allah, kama arai tanah. oleh meruwake sopo tuan nang kita. Awalahu ing kawitane tamar, tamar ya. Fa arina mongko meruwake sapa tuan nang kita akhirahu ing akhire tamar. Ai fa abqaina hatta nara akhirahu. Ya jenengan tetepna no sehingga kita ningali akhire niki panene sae Gusti nggih sampean napa kita sampai akhir panene nggih sae ngoten mabote Sumayutihi mongko nuli awes sapa kan nabi hu tamar man ing wong yakunu kang ana man indah iku ana ing sandinge kain nabi minasibiani bayani saking piro pira bocah Babu istighbabil ikhtisot Utawi kikubab bab nerangno Dan sunatake gawe mejono Ngertas mejono lah Mejono ini ku sedengan Ye, Sedengan mejono Wonten nah, ikhtisot ini nih Sederhana Nanti sakit Mejono, mejono ini ku sedengan Wal mau'idhati Mitu fil mau'idhati Dalam mituturi wal ilmi lan ilmu ini disunatno gawe dengan indal mituturi lan ilmu oh ini ini tutur-tutur jauh-jauh ini, ini ngaji jauh-jauh <tik> iklam ngerti ya sopo anna usat menik lakuan iku yustahab budi sunatake liman bagi wong wa'adho kang mituturi sopo man jama'atan ing jama'at aw alko utawan iba'ake sopo man Allhim ingatasi jamaah ilman ing ilmu al qon niku nibake nampake ditampakno ditompo ngoten nompona sapa man ingatasi jamaah ilman disunatakne apa? ayaksida opo ayaksida yen to gawe mejana sapa man gawe sedengan sapa man lan alko dalika in mauidhoh niku Ya, cukup 15 menit 30 menit teman-teman. <tuh> Kok kayak paling suwi 1 jam. Wala yutawil lan dawa akeh sapa man, tatwil dawa akeh temenan. Yumilluhum kang bosenake apa tatwil hu ing jamaah. orang dawano sing sekirane dawa bisa bosenaken dhateng jamaah niku wae. li ala yazjaru supaya orang ngersula sapa jamaah wa tadhabalan ilang apa halawatuh manisi mauidho alwa'dhu wa tadhabalan ilang apa halawatuh manisi alwa'dhu nah, suwe-suwe asale enak dadi ora enak merga kesuwen bosen ngersula nah, ngoten agunge al wadzu akhire ya keagungane pitutur niku nggih dadi ilang min kulubihim sangka pira-pira atine jamaah Akhirnya wow, mboten jama ah. dadi ilmu tapi ya dadi ngresula wali alayqrahul al supaya ora sngit sapa jamaah al ilma ing ilmu wasama al khairilan ngrungokake kebagusan supaya cek mboten ngeting ilmu lan ngerungana no kebagusan. Dari sebab tiyang e ngoten matekene. Ayo, ngaji terus. Nga, Moh. Nga, kok mau nga? kesuwen. <laughs> ngaji su, suwe lah kadang iki niku. Ha, ngoten Menawi tiang niku nopo nggih? Uh, ha, cara wong pengarep tokoh masyarakat. mesti ini kudu au situasi dan kondisi. Tekara tengene ngaji baloko niku muktadzul hal. Kedah harus muktadzul hal. Ngoten lho nggih. eh gak perlu dawa, mung setu dawa. Nah, umpama sambutan atas nama keluarga ya matur suwun atas rawane. Terus didungakno muga-muga atas tahu, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak suwe-suwe ngomong apa malih. Tangan lagi. Padahal ngonten sing melor kalau dua wah gak karu karu ngonten. Lah ngonten ini gue tuh gue tuh mau tanda hal ngonten ini. Lah ngonten lagi. Ngonten. Nih atas. Cik ngonten lo, kok cik ngonten bos. Itu nggak ini ngamal ki ambak lah ngonten sih. Terus ini hati saya inna dina yusrun agamun itu gampang, enteng Aja ngabot-ngabot ngagamo sehingga awakmu dikalahno karo agamamu. Gusti Allah niku mboten bosen-bosen nganjar tapi awakmu sing bosen nga, ngamal. Mula ngamal niku kedah sing istiqomah, sing mudawamah senajan kedik lho ngoten. Ana wong bengi-bengi salat satu rakaat. Kuat pirang dina. Lha langgeng atene, mantene iku denging ngebot-ngebotno agama. Eh, Kuwate widir telung ning ping telu ya. Pokoke bendina. Wis no. njajan mboten apa? Mboten me, <laughs> no, terus. Betul, no? <laughs> nah, memang terkadang ngrungokake kebagusan. Fayaqou ummuka tumiba sopo jamaah fil mahdhuri in dalam perkara kang diwedeni wa akhire kene tekong ya boten purun kan ngaji boten purun rawaina fi bukhari wa umm syakik bin salama qolang diko syakik kana ana sapa ibnu masudin ibnu masud iku yadzakkiruna ngelingake sapa ibnu masudna ing kita bikulli khamisin in dalam saben-saben khamis ngaji seminggu pisan <laughs> Pakola mongkon ning ndika marang Ibnu Mas'ud sapa julun wong lanang ya Aba Abdurrahman he Abu Abdurrahman Abdul Abi Abdurrahman niku pun yae Ibnu Mas'ud la waditu yektine demen sapa ingsun nek annaka satunisi iku zakartana ngelingake sapa sira na ing kita zakarono niku ngelingno ngaji iku zakartana iku ngaji sopo Sirona ing kita ya bikul kulla yaumin ing dalem saben sabendina. Benar, Mas'ud kula niku remen nek jenengan bendina ngaos. Akala mongkon wingi diksapa Mas'ud, "Ama, iling-iling perhatian. Inna sa temene kelakuan iku yamnauni nyegahni ing ingsun min saking mungkon-mungkon at kulla yaumin." Apa annahu sa temene kelakuan iku akrahu? Senit sapa ingsun an umillakum ing yen tamba senaki sapa ingsun kum ing sira kabeh. Artine ngene lho e, perhatian yo, aku iki kok apa diarani kok ngaji bendina kok gak gelem ngono ga. Gelem wae bendina ngaji. Ben, e, bendina ngajiku gelem lho. Tapi lho ngono lho. Innahu yamnauni zalik, tapi aku nyegah. Eh aku kacegah nggih. Nyegah ing awakku soko ngaji bentina iku. Aku khawatir nek awakmu iku boh-bohsen. Lu ngerti mau. Aku iku ngaji bentina ya seneng woy. Uh, ngaji bentina wawahnya ya. Kak Pola ka, kok gak gelam woy. Ya gelam woy. Tapi nih bentina wawahmu orang bosan. Lu langatnya. Waini lansat menengisun. Iku atahowalukum. Iku mengatur soko engsun. Uh, mengatur. utawa nek diterjemah areng-areng. Ngara-ngarang niku -ngarang mboten terus-terusan diarang, ngertos nggih? Diarang-arang lho niku lho. jarang-jarang mboten mboten seminggu kok terus mboten, arang-arang. Lah bom ngatur menjadwal. inilah sakmene iki kata khualukum iku ngatur utawa menjadwal sapa ingsun kama kaya oleh ana sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yata takhawwaluna ngatur sapa kaya nabi utawa menjadwal sapa kaya nabi lae kita biya kelawan mauidza makhafatasamati krana wedi bosen alaina ing kita wa rawainalan riwayah ta kisah muslimin al ammar bin yasir radhiyallahu anhu maqalan ammar Samitku Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu haling ditika sawekane nabi innatul salati rajuli sak teme dawane utawa suwene salate wong lanang wa waqas wa qisaru ngoten dadi tetenger Min, fik, min fikhi saking ngalim fakiye rajul maksudine ngoten terus kaya nabi ngentiko dawane salate suwene salate wong lanang cendeke khutbah iku menandakan wong iku ngalim ilmu faki Jadi nek khutbah moden dawa-dawa sing dawa niku napa napa suwene salate ngoten lho nggih ne ana wong iku khutbae jeneng eh salate suwe dawa khutbae cendek oh iku berarti tetenger wong iku ngalim feki ngoten lho nggih wong ngerti agama paham ilmu agama maksud niki mboten khutbae dawa salate dawa tapi dawa niku nggih dibatasi lho cendek niku mumpung dipatasih terus kok lima menit ta wis 10 menit lah 5 menit 10 menit kok dimaim mawon lah wis iya gak akeh nggih 15 menit lah nah khutbah niku gak akeh ngoten ae nah, siji male khutbah riya khutbah napa ngoten nggih rada anu memper-memper lah nih eh nah, dados terus sing api innatullah sholatu warajil ma innatun min fiqihi. Lah cuma nggih, cendhek niku nggih. Mumpuni diar kok 5 menit iki. Ki oparene kidulma. Alhamdulillah washolah amma ba'du itaqullah. Mongso terus barakallahu li wa lakum fil quran. <laughs> Ayo mboten nangane. Faatilu ya gagane khutbah isi niku isine niku ha Nopo ngene isi mau idho sing sekirane napa eh wonten wonten manfaat la wonten dados ilmulah. Fatilu mongko ndhawake sapa sira kabeh? aja e, terus khutbah disejeni kampanye. Fatilu mongko ndhawake sapa sira As-salata ing salat. Ngoten e gak ngerti. E, ya ngitu kadang wonten iki, no jroning khutbah isine napa? kampanye. Eh oh, isine lho oh, khutbah bakal diisi kampanye iki. Wa kasuru lanjut <laughs> ke <laughs> sapa sira? Ka bi al khutbata khutbah. Kultu ngucap sapa ingsun? Ma innatun utaiminah iku bi mimin waan mim fathatin. Suma hamzatin mongkon kang den kasroh. Suma nunin musyaddadatin kang ai alamatun tegese itu tengger dalatun tur kang nuduhake ala fiqihi ing atase pintree rajul ngoten kenging alim fuqihine rajul rawain al ibn bin azuri rahimahullah qalang diku sapa ibn syihab ida taulanalikane suwe opo majlisu majlis nggon lungguh kana mongko ana li syaitoni iku kedue setan fi dal majlis apa nasibun bagaean dinalikane majelis iku dawa suwe. Nah, iki tambah setan niku oleh bagian. Artinya bagian niku napa ainahu ai annau yawswisu bima yuaddi ila tarki jalalatil Ngeridu kelawan perkara sing bisa nekakno ninggal agunge ilmu. Yo mursula barengan niku wow. au, nggih. Akhwan nafrati anhu bisa lumayu saka ilmu. kak glemeh lu ngaji meneh wal wukui bi malaya baghi tumibono ngene perkara sing ora seharusnya sampai gurune dirasani sing ngaji ya dirasani kadang sing ngaji ya dibengok ngoten mboten babu fadil al fatihah a'udzubillahi minas Halo wingi wonten budal ngaji. Inggih. Tulane kersan boten lancar nah. Wes iki Injing. Tapi dalu mboten. Nggih ngantraken yoga budal dal mondok. <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صغارا ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا والاستاذنا والاستاذ ولابائنا ولامهاتنا ولجدنا ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين للمتقين المتقين إماما اللهم إنا نسألك يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض لنا ولذريتنا ولأحبابنا نعمتك ورحمتك ونسألك يا الله لنا ولهم سلامة الدنيا والآخرة ربنا سهل أمورنا وأمورهم وحصل مقاصدنا مقاصدهم وطويل حياتنا وحياتهم بالمغفرة والمنفعة والمسلحة والبركة والاستقامة وارزقنا وإياهم زيارة حرامك وحرام نبيك محمد صلى الله عليه وسلم حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور وتجارة لندبور اللهم اللهم يعلم ما في السيدور خرجنا وإياهم من الظلمات إلى النور وبلغ إليك يا الله اجمعنا هذا جمع المرخوم. اجمعنا هذا جمعا مرخومة اجمعنا هذا جمعا مرخومة واختم <applause> لنا ولهم بحسن الخاتمه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وكنا عذاب النار الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم Allah. Allah.